Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yaqra'u ba'dal fatihati fil ula qaf wa bisaniyati iqtarabat bikamalihima jahran. Nanggon bab salat Id. Wa yaqra'u lan maca sapa imam. Wa yaqra'u lan maca sapa imam ba'dal fatihati dalam sause Fatihah fil ula ing dalam rakaat yang pertama maca qaf ing surat qaf wa bisaniyati lan maca imam ing dalam rakaat yang kedua maca suratan iqtarobat surat iqtarobat bikamalihima kelawan sempurnaning qaf dan iqtarobat. Cara membacanya jahron kelawan keras seru. Rawanyitaken sapa Muslimun Imam Muslim an Abi Waqidin Al-Laisi, cinarita saking Abi Waqid Al-Laisi. Annahu temen setune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa Kanjeng Nabi ana iku yaqra'u maca sapa Kanjeng Nabi fil adha ing dalem Idul Adha salat Id Adha wal fitri lan salat Idul Fitri maca Baqaf ing surat Baqarah wa iqtarobat lan surat iqtarobat wa anin Nu'man bin Bashirin cinarita saking Nu'man bin Bashir annahu temen setune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa Kanjeng Nabi ana iku yaqra'u maca sapa Kanjeng Nabi fihima ing dalam adha lan fitri fihima ing dalam salat adha salat idul adha lan fitri maca bisab bihisma rabbikal a'la. Ngeten niki konten khurba. Jadi kembali ke depan niku wau kan dudu Baqaf niku Baqarah bi qaf kelawan surat qaf dudu Baqarah. Saya ulang lagi dari awal dari depan, konten rubah bukan singkatan. Saya ulang dari depan. Karena sapa Kanjeng Nabi ku yaqra'u maca sapa Kanjeng Nabi fil adha ing dalam salat adha Idul Adha wal fitri lan salat Idul Fitri maca bi qaf kelawan surat qaf wa iqtarobat dan surat iqtarobat wa anin Nu'man bin Bashir cinarita saking Nu'man bin Bashir annahu temen setune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa Kanjeng Nabi aniku yaqra'u maca sapa Kanjeng Nabi fihima ing dalam adha lan fitri. Tengrikan dan bi masalahnya. Maca bi sabbihisma rabbikal a'la ing surat sabbihisma rabbikal a'la ladzi khalaq. Qafasawwa waladzi wa hal ataka lan surat hal ataka wa hal ataka hadisul ghasyati lan surat hal ataka hadisul ghasyah kalang dikasap Imam Nawawi fi Rawdatin dalam kitab Rawdah
fahuwa mongko utawi sabbi isma rabbikal a'la karo hal ataka hadisul ghosiyah iku sunnatun sunat hukume aidon padha perkara qaf lan iktarobat aidon padha perkara maca surat qaf dan surat iqtarobat wa yusannulan den sunatakan ba'daha ing dalam sasa salat id baik Idul Adha ataupun Fitri apa sing yusanu apa yang disunatkan apa khutbatani khutbah loro dasare rawa nyeritakan sapa Syekhani Bukhari Muslim Ani Ibni Umar cinarita saking Ibnu Umar redaksi nang hadis annahu teman setune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa Abu Bakrin lan teman setune Abu Bakar wa Umar lan sahabat Umar iku kanu ana sapa Kanjeng Nabi Abu Bakar Umar ana iku yusalluna padha salat sapa Kanjeng Nabi Abu Bakar Umar salat al-aidaini ing Idul Adha lan Idul Fitri salat ekemu qoblal khutbati ing dalam sadurunge khutbah khutbah sawise salat wa takriruha utawi membolan baleni khutbah tegese khutbah loro arti dari takriruha niku khutbah loro wa takriruha utawi mengulang membolan baleni khutbah karepe khutbah loro dua khutbahan iku makisun den padaaken ngalal Jumat ing atase khutbah Jumat walam yasbut bi hadisun pahami niki hukum fikih khutbah Idul Fitri Idul Adha kok khutbah loro niku hanya menirukan atau madakan maring khutbah Jumat mboten nonton dasar hadise pahami betul khutbah loro nanggone Idul Fitri Idul Adha tidak ada hadisnya dasar dalile khutbah Idul Fitri Idul Adha kok dua khutbahan berarti khutbah ini itu karena maqisun bil Jum'ah hanya mengkiaskan menyamakan maring khutbah Jum'ah sekali lagi dua khutbah atau khutbah loro nanggone Idul Fitri Idul Adha tidak ada dasar hadisnya makanya damakan walam yasbut lan ora tetep fihi ing dalam takriruha khutbah loro nanggone Idul Fitri Idul Adha tidak ada apa hadisun hadis kama kaya keterangan kala kang ngendikaken ho ing masapal musannifu musannif fil khulasati dalam kitab khulasah walau kodamat lan lamun dingini apa khutbah berarti kayak Jumat walau kodamat lan lamun dingini apa khutbah id dingini ala sholati ngareaken ngatasé salat id qala mongko ngendika sapa Imam Nawawi fi Rawdatin dalam kitab Rawdah lam apa gue lam yuqtadda iqtadda niku fi'il mudha'af manakala fi'il mudha'af jadi majzum jazm maka diharakati fathah kalimat akhir pada bais sokha yasiku lam yasikha mboten lam yasih mboten niku mudha'af sokha kayu sokhiku lam yuqtadda orang membiasakan iktadayatatu adatan apa hadis biha ing gen
Oh, mboten-mboten. Manane baleni mengulang. Lam yutadda mongko ora perlu mengulang apabila khutbahnya kadung dikhutbahkan sebelum sholat Id, maka tidak perlu dikhutbahi lagi setelah sholat Id. Ngoten maknane. Ini pendapatnya Imam Nawawi Firaudah lam ya tadi ini tadi lam ya tadda tadi ini mongko ora perlu mengulang baleni sapa imam kate khatib ha ing khutbah apabila khutbah Idul Fitri Idul Adha kok dikhutbahkan sebelum sholat Id berarti kayak Jumat, maka telah rampung khutbah terus sholat Id, maka tidak perlu diulang khutbahnya lagi setelah sholat. Keterangannya demikian. Kasunati kau jenis sunat ar-rotibati kang rotibah badal fardiatin dalam selesai sholat fardu. Iya kodamat hari kalian dingini apa rotibah, ada rotibah ba'diyah, sholat yang tidak punya qobliyah tapi punyanya ba'diyah. Dilakoni sadurunge sholat fardu, maka engkau saat rampungnya sholat fardu tidak perlu mengulang sholat rawatibnya yang sudah dilakukan sebelum sholat fardu tersebut. Bismillahirrahmanirrahim. Arkanuhuma utawi pira-pira rukuning khutbataini. Arkanuhuma utawi pira-pira rukuning khutbataini aeka arkani. Khobare teng pundi niki? Nggih. Arkanuhuma utawi pira-pira rukuning khutbataini iku kahia. Kaya dene khutbah Jumat padha syarat rukuning khutbah Id padha karo Jumat, mung bedane ada bedane karena khutbah salat Id niku hukumnya sunat, dikhutbahi ya kena tidak ya kena. Maka karena statusnya khutbah Id itu hukumnya sunat, maka tidak harus suci saka hadas. Tidak harus suci saka hadas. Lana khutbah Jumat hukumnya niku wajib. Seakan khutbah Jumat itu menduduki 2 rakaat. Mulai Jumatan jadi 2 rakaat, sing 2 rakaat diganti khutbah. Maka khutbah Jumat itu menjadi syarat saing salat Jumat. Sebab itulah khutbah Jumat atau khatibnya harus suci saka hadas. Tidak boleh keadaan tidak suci dari hadas. Itu bedanya teng niku. Sepodo ing dalam rukune cuma ora padha ing dalam syarate ngoten. Rukune khutbah Idul Fitri Idul Adha rukune padha karo rukune khutbah Jumat, tapi syarate ora padha. Angger khutbah Jumat niku syarate kudu al-wiqar wasakinah, anteng ora kena pecicilan, makruh tangane kaya wong pidato. Saudara-saudara niki makruh. Dan nang TV kadang orang nganggo kaya kiye khutbah Jumat kaya pidato kaya ngaji napa muludan rajaban tangane kaya niki niku makruh untuk khutbah Jumat. Nek untuk khutbah Idul Fitri Idul Adha tidak, mboten napa-napa. Mulai kula sering khutbah Id niku kaya wong gawean mawon, karena tidak ada syarat harus seperti khutbah Jumat. Jadi kaya ngobrol, guyon dan sebagainya. Mboten napa-napa. Iku kaya kaya dene khutbah Jumat aeka arkanil khutbataini. Tegese
kaya dene rukun-rukuning khutbah loro fil Jum'ati dalam Jumat. Bedakan rukun dengan syarat. Kalau rukun sesuatu yang harus dilakukan di dalam perkara sing dirukuni. Kalau syarat sesuatu yang dilakukan sebelum melakukan perkara sing disyarati. Syarat itu di luar masrut. Syarat wong salat kudu suci saka hadas, berarti wudu niku di luar salat. Syarat itu harus di luar masrut, sesuatu yang disyaratkan. Wahya hamidallah ta'ala wa salat wahya utawi rukuning khutbah, baik khutbah Jumat ataupun khutbah Id, iku hamidallah, iku hamidah memuji sapa imam atau khatib Allah ing Gusti Allah Ta'ala mahalur Allah. Wa salatulan maca selawat ala Rasulillah ing atase Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wal wasiatulan pesen wasiat bitakwa kelawan takwa biasa niku populer ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wasiat bitakwa fihi ma in dalam khutbataini, fihi ma in dalam khutbataini, baik khutbah Jumat ataupun khutbah salat Id. Wa qiraatu ngatofe maring hamdulillah, wa qiraatu ayatin lan rukune harus dilakukan, wa qiraatu ayatin lan maca ayat-ayat Quran sebagian ayat Quran. Macane teng pundi fi ihdahuma ing dalam salah sijine khutbataini. Dibaca di khutbah pertama boleh, dibaca di khutbah yang kedua pun boleh. Wa dunga ulan rukune kudu ana donga. Donga lil mukminina. Wa donga ulan maca donga lil mukminina tumraping pira-pira iman. Donga kowe mau fisalisati, fisaniyati ing dalam khutbah yang kedua. Wala yustaratulan ora den syarataken fihi main dalam khutbah ini apa al-qiyamu ngadeg. Fa in qama mongko lamun ngadeg sapa wong, sapa khatib, sapa imam, qala mongko ngendika sapa Imam Nawawi fi Syarhil Muhadzab dalam kitab Syarhul Muhadzab ing sine pangandikan yusannu al-julusu bainahuma. Yusanu den sunataken opal julusu lungguh bainahuma antarane khutbataini. Amal julusu utanapun lungguh duduknya imam ataupun khatib qoblahuma ing dalam satunya khutbataini, lungguh ngalal mimbari ngatasi mimbar, khobare amma iku faqila. Berkali-kali kalau ngomong amma selalu khobarnya disertai dengan fa, iku faqila. Mongko den omongaken den ucapaken apa la yustahabu. Kalimat la yustahabu maknane la yustahabu ora den sunataken opal julus. Adapun wal asahhu, kembali kepada undang-undang yang populer. Wal asahhu tawi kaul kang luwih sahih iku yustahabu den sunataken apa al julus lil istirahati krana kanggo istirahat. Wa qablahu yaqbalu an-nas, wa qablahu lan ing dalam sadurunge al julus lungguh sang imam yaqbalu ay wa yustaqabu. Yaqbalu ngadap sapa imam ngalan nas ing atahe para menungsa biwaji kelawan wajah ing al imam. Wa yusallimulan uluk salam sopal imam ngalaihi ing atase nas yang ada di tepi swiringing podium di saat baru datang. Qalang dikosopi Imam Nawawi fi Syarhil Muhadzab dalam kitab Syarhul Muhadzab. Wa yaruduna lan padha jawab sapa annas menungso ngalaihi ing atase salame imam, ngalaihi ing atase imam. Kama keterangan sabako kang wis disita apa mafil Jumatin dalam bab Jumat di depan. Wa yu'allimuhum istighbaban fi Idul Fitri al-fitrata wa fi Idul Adha al-udhiyata. Khutbah Idul Fitri sunat, isi kandungannya khutbah harus sunat mengungkap
tentang hukum-hukum zakat fitrah. Khutbah Idul Adha disunatkan untuk mengungkap, menerangkan, menjelaskan tentang tata cara yang berkorban udhiyah, dan itu selalu saya lakukan. Wa yu'allimu allama yu'allimu ta'liman mulang, ta'allama ya ta'allamu ta'alluman ngaji. Wa yu'allimu lan mendidik mulang sapa imam ateges khatib hum ing annas ing menungsa istighbaban kelawan netepi hukum sunat fi Idul Fitri indal khutbah Idul Fitri mulang mendidik memberikan tahu al fitrata ing bab zakat fitrah, al fitrata ing zakat fitrah. Wa fi Idul Adha lan imam mulang memberitahu ing dalem salat Idul Adha mulang al udhiyata ing kurban binatang, ai ahkamahuma tegese mulang ing pira-pira hukumeng fitrah lan udhiyah. Ahkamahuma ing ai ahkamahuma tegese ing pira-pira hukumeng zakat fitrah lan udhiyah korban. Wal fitratu utai zakat fitrah iku sedekatul fitri, bentuknya adalah sedekah fitri. Fitrun iku manane suci. Idul Fitri aidun kembali, al fitri suci, Idul Fitri. Pada baik yuladu ala fitrah, dilahirkan manusia dalam keadaan suci, belum punya dosa. Bismillahirrahmanirrahim. Wahya uti al-fitrah kama qala kaya ngendika sapa al-musannifu musannaf iku bikasril fa'i khabar ta'addud atau di khabar mburi kena ngeten. Wahya uti fitrah kama qala kaya oleh ngendika sapa al-musannifu musannaf bi kasril fa'i kelawan nganggo kasrah fa fitrah iku muwalladatun den lahiraken atau den anakaken kullu mauludin yuladu ala fitrah iku muwalladatun den anakaken atau den lahiraken. Wa Ibnu Rif'ati utai Imam Ibnu Rif'ah iku ka Ibni Abidami kodene Imam Ibnu Abidam fi dommiha in dalam domaing fa futrah sing populer iku fitrah. Dalam hadis pun bahasanya fitrah kullu mauludin yuladu ala fitrah. Yaftatiku mohon istighbaban al-ula bisa mitakbiratin, pahami mana yang sunat, mana yang wajib dalam hal bacaan, dan sunatnya sunat hayat apa sunat abengat, sing paham betul tentang kedudukan status bacaan dalam sholat id, mana yang wajib, mana yang sunat, dan itu sunatnya sunat hayat apa sunat abengat. Yaftatihu ngawiti pada membuka, fataha membuka, ngawiti sapa imam atau khatib istighbaban kelawan netepi hukum sunat al-ula ing dalam khutbah yang pertama dibuka dikawiti bitis'i takbiratin kelawan songo pira-pira takbiran Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar dan seterusnya, dengan cara wilaan nuli-nuli ateges beruntut nyambung, wilaan mualah nuli-nuli. Wasaniyah ngatope istibaban yutaku al-ula wasaniyatalan ing rekangat yang kedua ngawiti khutbah mau bisa kelawan pitung takbiran wilaan juga kelawan nuli-nuli terus urutan niki bab khutbah. Angger bab takbir nanggon sembahyang adalah sabmu takbiratin
siwa takbiratil ihram wa khamsu takbiratin siwa takbiratil qiyam. Kowe nek salat sunat takbir ping 7 nang rakaat pertama, sunat takbir ping 5 nang rakaat yang kedua sebelum maca Fatihah niku nek salat Id. Adapun khutbahnya, khutbah Id niku disunatkan mengawali khutbah tersebut untuk khutbah pertama yaitu sangang takbiran, untuk khutbah kedua dikawiti dengan 7 takbiran. Qalang dikasapa Ubaidullah ibn Abdullah ibn Atabah bin Atabah, harokatnya sing benar. Qalang dikasapa Ubaidullah ibnu Abdillah ibni, lah ibnu sing Arab beda dengan ibnu yang kedua sebab niku dadi sifat. Qalang dikasapa Ubaidullah ibnu Abdillah kang dadi dilapasaken. Qalang dikasapa Ubaidullah ibnu Abdullah ibni, nah niku yang kedua udah mudhof ilaih. Qala Ubaidullah ibnu Abdillah ibni Atabah bin Mas'udin, Atabah bin Mas'ud minat tabi'ina termasuk golongan yang tabi'in. Inna dzalika qala, manakala ada qala terus inna mboten kena anna dzalika waksir fil ibtida wa fi bad'is silah wa khaisu inna li yaminil mukmila au hukiyat bil qauli au halat mahal halin kazurtuhu wa inni, mboten kena wa anni wa inni du amal. Ing sining pembicaraan inna dzalika teman setune mengkono-mengkono yaftatihu dhuwur, inna dzalika teman setune yaftatihu ngawiti takbir ping 9 khutbah pertama, takbir ping 7 khutbah kedua. Inna dzalika teman setune yaftatihu bitakbir bitis'i takbiratin iku minas sunnati termasuk ke golong sunat hukume. Rawan nyitakan ho ing hadis sapa Syafi'i Imam Syafi'i wal Baihaqi lan Imam Baihaqi. Fala fassala bainahuma bil hamdi wat tahlili was sana'i jaza. Walau fassala lan lamun memisahkan sapa imam atau khatib bainahuma antarane takbir ini, antarane 2 takbiran, rujuk gantung kok bingung. Bainahuma antarane 2 takbiran dipisahkan bil hamdi dengan kalimat alhamdu wa tahlilan tahlil berarti alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Bil hamdi wa tahlilan tahlil was sana'ilan ngalem jaza mongko wenang apa fassola, boleh saja. Kalang dikasapa Imam Nawawi fi Rawdatin dalam kitab Rawdah, nasa mengenas menetapkan ketetapan hukum. Nasa mengenas sapa Syafi'i Imam Syafi'i radhiyallahu ridhoni sapa Allah Gusti Allah anhu saking Syafi'i wa katsiruna lan akeh para ulama menetapkan hukum secara ngenas minal askabi al-kasirun itu tadi minal askabi saking pira-pira kancaning Syafi'i mengenas menetapkan hukum ngala anna ing atase teman satune takbirat, beberapa takbiran sing bentuke 9 lan 7 ngala anna ing atase teman satune takbirat iku laisat ora ana apa takbirat, ora ana iku minal khutbati termasuk khutbah, itu tidak. Ya Allah akbar nabing sangat terus alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin takbiran ping 9 atau ping 7 nanggon awal yang khutbah awal, khutbah ula, khutbah tsani niku teng mriki domaken tidak termasuk kerangkaian yang khutbah. Ya pada salam assalamualaikum niku bukan kalimat khutbah.
Bismillahirrahmanirrahim. Iku laisat ora ana apa takbirat, beberapa takbiran kowe mau ora ana iku minal khutbati termasuk khutbah kowe ora. Wa innama hiya lan angin pestine utai takbirat iku hanya muqaddimatun, merupakan muqaddimah saja. Iku muqaddimatun pendahuluan atau muqaddimah laha kadya khutbah. Waman lan ana sijining ulama kala kang ngendika sapa man minhum saking kasirun dari beberapa ulama yaftatihu al-khutbata biha yuhmalu ala dalika. Yaftatihu ngawali atau membuka ngawali sapa khatib atau imam al-khutbata ing khutbah diawali biha kelawan takbirat iku yuhmalu den emperaken apa ala dalika ngatasé mengkono-mengkono yen rujuk gadoh niki di situ ora nyambung. Paina iftitahase qad yakunu bi ba'di muqaddimati. Aduh teman gitu juga ya. Kan. Muqaddimat. Dikai maneh mansartiah mawon. Paman qala minhum waman sapa wonge kala kang ngendika berpendapat sapa man minhum saking ulama atau saking kasirun ing sipangan dikane yaftatiku ngawiti atau membuka ngawiti sapa khatib atau imam al khutbah ing khutbah biak lan takbirat iku yuhmalu den emperaken apa man kala den emperaken ngala dimungkinkan maksudnya ala dalika ing atas mengkono-mengkono muqaddimah ala dalika ing atas mengkono-mengkono muqaddimah fa inna iftitahi syai mongko teman setune ngawiti sesuatu membuka atau ngawiti sesuatu iku qad yakunu terkadang berkali-kali saya jelaskan qad kalau masuk ke fi'il mudhari maka maknanya litaklil terkadang. Tapi nek qad mlebu maring fi'il madhi maknanya litahqiq memastikan. Qad koma teman-teman ngadeg sapa Zaidun Zaid. Qad yakumu terkadang ngadeg sapa Zaidun Zaid. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa inna iftitahasaihi fa inna iftitahasaihi maka teman sedene iftitah kawitan atau pembukaan yang sesuatu iku qad yakunu terkadang ana apa iftitahu syai aniku bi ba'di muqaddimatihi aniku bi ba'di muqaddimati kelawan sebagianing muqaddimaing syai allati ya muqaddimatihi laisat kang ora ana apa allati muqaddimah ora ana iku min nafsihi saking keadaane syai itu tadi min nafsi saking keadaane syai sesuatu titik iki babe imam kembali maring babe wong awam atau kaum wayun dabu al ghuslu lil aidi wayun dabulan dan sunatakan opal ghuslu adus lil aidi karena salat id nanti keterangannya baik yang tidak melakukan salat id contohnya wong wadon yang ada halangan maka tetap disunatkan adus wayun dabulan dan sunatakan opal ghuslu adus lil abdi karena salat id rawan nyitakan sapa Ibnu Majah Imam Ibnu Majah an Ibnu Abbasin jinarita saking Ibnu Abbas annahu teman setune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kolang dika sapa Kanjeng Nabi iku kana ana sapa Kanjeng Nabi ana iku yagdasilu adus siram mandi sapa Kanjeng Nabi lil aidaini karena araing Idul Fitri lan Idul Adha
sedangkan wa sanaduhu utai sanate al-ghuslu sing dihukumi sunat iku dhaifun dhaif. Walaupun hadisnya dhaif, kalau hanya untuk namanya itu litarhib wa tarhib itu boleh dilakukan. Cuma hadis dhaif itu tidak bisa untuk dasar hujjah. Niki bedane. Nek wong Wahabi, hadis orang yang menceritakan terus memakai hadis dhaif, maka dia falyatabawa maq'adahu finnar, mlebu neraka. Ya mendingan dongi-dongi pawong hadis daripada komik kayak niku tulis. Wa yaqulul mlebu apa waktu neng id huslu. Tetap kita kembali walaupun hadis dhaif, hadis yang menerangkan sunat adus id sekalipun dhaif tetap kita kembangkan dengan tata cara wayat kululan mlebu apa waktu neng al ghuslu, waktu neng adus mlebune binisi laili kelawan separuh neng bengi, maka seringkali teko makan adus id awal waktunya adalah nisfulail sause jam 12 bengi. Nek adus Jumat awal waktune ba'da tulu'i fajr shadiq, sause fajar shadiq, sause subuh. Wa fi qaulinan ing dalam kaul tertentu fil fajri kelawan meleteking fajar shadiq, silakan, itu adalah kaul. Padha bae kal Jumati dina adus Jumat. Wa wuji alan den gawe wajah apa al awwalu kaul yang pertama, berarti waktune sause nisfulail, sause jam 12. Bi anna ahlal qura qaryatani qura niku jamak. Bi anna ahlal qura kelawan teman satune penduduk piro-piro daerah. Alladzina ya ahlal qura yasmauna padha krungu sapa ahlul qura annidaa ing pengundang salat id. Khobar ta'addud boleh. Iku yubakiruna nganggo bakara yubakiru. Ana sing bakara yabkuru, iku yabkuruna boleh. Iku yubakiruna padha mangkat gasik bukroh. Padha mangkat kasih sapa ahlul qura li sholatil aidi krana salat id. Mangkat kasih min qurahum saking pira-pira daerahnya ahlul qura. Falau lam yajuz nggih. Dengan apa bune? Niku lam yajuz nggih. Nek jazam kudune ilang lam yajuz. Kenapa sana wabune ya? Apa salah? Salah cetak apa ya? Kudune falau lam yajuz. Kono jazam ilang huruf ngilate. Nah kene lam yajuzu. Jadi lam yajuz ya ora. Nah ini kadang Allah. Soha yasiku lam yasih yani hilang. Jaza yajuzu lam yajuz karena lam niku huruf jazm. Kenapa wabune sinongo lam yajuzu? Gen. Nggak cara yang lain. Falau lam yujawis langgar beda di. Falau lam yujawis mongko lamun ora mewenangkan sapa wong al-ghusla ing adus qoblal fajri dan saking fajar la sakko lam tidak la sakko mongko yektine abot rekasa apa al-ghuslu
ngalaihim tumrapeng ahlul qura titik wal farqu bainal abdi bainal aidi wal jum'ati bedane wal farqu utai perbedaan bainal aidi antara salat id wal jum'ati lan salat jumat iku takhiru salatiha ngakhirakan salat jumat wa taqdimu sholati lan diinakan salat id ya id memang waktu duha fa'uli kolan den taklek atau den gantungaken apa husluhu fa'uli kolan den gantungaken apa husluhu adu sing al-id den gantungaken bin nisfisani kelawan separuh bengi asani yang kedua wakilan dan omakan opo bijami ilaili kelawan sekabening bengi ada kol yang mengatakan bermaghrib pun sudah masuk waktu sunat adus id cuma nanggon Jumat kemarin walaupun kawitaneng sunat adus waktune kowe bar subuh atau sause tuluul fajri tapi cara yang utama aduse dipepedaken karo mangkateng Jumatan nek aduse terlalu gasik bar subuh ngo jam 11.12 wis mambu penguk maning mambu apek maning maka kurang utama. Bismillahirrahmanirrahim wa yundabu at-tatayyubu wa yundabu lan den sunataken apa at-tatayyubu berwangi-wangi wa tazayyunu lan menghias diri dengan pakaian yang bagus wa tazayyunu lan menghias diri kal jum'ati podo bae karo salat Jumat bi an yatazayyana klan yen to berpaes diri sapa wong bi aksani siabi kelawan nganggo luwih bagus-bagus sing pira-pira pakaianing wong mana pakaian yang paling bagus itulah yang dipakai untuk Jumatan juga untuk salat Id wa izalatu atau pengarap wa izalatu dhufri lan sunat ngetoki kuku ngetokaning kuku nanggon Jumat sadurunge Jumatan bagi wong wadon sing ora Jumatan nek arep netepi ngetoki kuku golek ngetoki sing bagus wektune sadurunge Jumatan munggah hukum pahami samana uga nanggone salat Id baik Idul Fitri Idul Adha pun juga disunatkan ngetoki kuku. Bismillahirrahmanirrahim. Yundabu at-tatayyubu kal jumati bi an dan warihi ngatope men dufri wa izalatu dufri lan ngilangi kuku atau ngetoki kuku warihi lan ngilangi ambu al karihati kang ora enak kama takodama kama keterangan takodama kang wis disit apa mak nanggone salat Jumat sawaun iku padha bae fil ghusli dalam babagan adus wa malan perkara badau kang sause al ghuslu al qaidatu utai al qaidu utai wong kang jagong sing ora mangkat Jumatan juga ora mangkat Idul Fitri padha bae sing mangkat Jumatan karo sing ora tetap disunataken ngetoki kuku semono uga sunat ngetoki kuku kanggone salat Idul Fitri padha bae wong sing mangkat salat Idul Fitri ataupun al-qaid wong sing tetep jagong teng omah duwe kesunatan ngetoki kuku. Bismillahirrahmanirrahim. Sawaan iku padha bae antaran padha bae fil ghusli dalam bab adus wamalan sesuatu ba'da ing dalam sase ghuslu apa bentuke tatayyub tazayyun niku karo izalatu dhufr al-qaidu uti wong kang jagong lungguh fi beti dalam omaing al-qaid anteges wong sing ora mangkat Jumatan ora mangkat Idul Fitri pun disunatkan untuk melakukan ngetoki kuku dan lain sebagainya mau nang arep dijelaskan wal khariju lan wong kang keluar rumah li sholati sing menuju maring tempat salat Jumat ataupun Idul Fitri Idul Adha
hada utaikilah at-tatayyub wa tazayyun kal jungati lakhirihi iku hukmur rijali. Nah berarti sing wadon ora iku hukmur rijali hukumeng pira-pira lanang. Lah nek wong wadon pripun? Wa amman nisa'u utawi pira-pira wong wadon iku fayukrahu mongko den makruhaken apa tatayyub wa tazayyun ila akhirih li zawatil jamali kate wong kang duweni ayu, wong sing isih ayu sing arep mangkat Idul Fitri lah kowe kebalik nang mangkat Idul Fitri pada terok-terok pada nyaran-nyaran klambi. Ini yang ndak bener. Ngetek omongi mbok mutung malah orang mangkat masjid sebab angel. Nang kono disunatkan wong wadon untuk mendatangi salat Id sekalipun dia keadaan lagi haid sing tujuane kon ngrungokna khotbah. Makanya jadi ini dilematika dalam menghadapi itu. Wong wadon disunatkan teko nang gone salat Id. Nang kene undang-undange tekane niku kok jawana-wana, tidak boleh tazayyun. Tidak boleh bersolek nganggo wawangi dan sebagainya. Malah kebalikan. Wong wadon pada salat Id, Idul Fitri Idul Adha, terutama Idul Fitri. Walah jaru-jare pakaiane warna-warna, metor-metor kayak sinden kawanan. Serba menyolok ini sebenarnya dan bertentangan dengan hukum ini. Tapi aku ngomong kayak mbok malah mungkak, angel mungkak. Padahal satu sisi wong wadon disunatkan untuk datang salat Id sing tujuane kon ngrungokna khotbah sekalipun dia kadang haid. Dan itu jadi ta'arud bainal amrayn ya bodoh-bodoh alah sing penting gelem mangkat masjid. Hukum untuk perempuan wa aman nisa'u tanapun pira-pira wong wadon iku fayukrahu mongko den makruhaken apa at-tatayyub wa tazayyun. Makruh kanggo wong wadon sing mangkat salat Idul Fitri terutama itu yang banyak. Makruh nganggo wangi-wangi. Makruh nganggo klambi sing main-main. Dadi fitnah wong lanang sapa dokter temen klambine kaya mbang gula. Oren campur abang. Jebulane malah randais 7 tahun setengah. Ketone mau blong temen kang adohan. Lah kan dadi mitnah karo wong lanang. Apa wong lanang salah? Mboten. Wong duwe mata normal mani. Klentop, lob, ya macicil. Anake sapa randa apa lah jebule randa 7 tahun setengah. Bukan kesalahan laki-laki. Kenapa perempuannya selalu tampil diri serba menyolok dan apa gue menarik perhatian? Tetap sing salah wadon bedu. Wong lanang ora salah wong dhe mata. Normal mani. Bismillahirrahmanirrahim. Aman nisa'u anapun pira-pira wong wadon sing mangkat salat Idul Fitri Idul Adha iku fayukrahu. Maka dimakruhkan apa tatayyub berhias diri dan nganggo wangi-wangi li zawatil jamali kadhe wadon sing ayu. Wal hayat ilan wong kang deni hayat lenjeh plenyak-plenyik. Zawatul hayat niku cara Jawane napa niku lenjeh. Lenjeh bendel. Mentel. Kaya yayuat dapure jaba mbayang hitam plenyak-plenyik plenyak. La ilallah karan deleng raimu dul. Ayam jam wadon kok. Deleng raimu yam raimu ora rata orang genah dadakan. Nawana kecuali lanang lengob landian. Bismillahirrahmanirrahim li zawatil jamali kate wong kang deni sifat ayu wal hayatilan wong kang lenjeh. Lenjeh bendel tel-telan menyak. Bismillahirrahmanirrahim. Walati wal khudur. Apa ku mburi ya? Wal khudur apa? Oh, panggilnya teng buri niki ngeten. Panggilnya dirubah. Seulang lagi. Jangan sampai salah paham dan akhirnya menjadi paham yang salah. Wa aman nisa'u utawi anapun. Tapi nak khobarnya nggon fa ya.
Oh dadi fangile yukrahu ngrungokna. Fa amanisau utai pira-pira wong wadon iku fayukrahu mongko den makruhaken li zawatil jamali lha kowe. Li zawatil jamali kate wadon sing ayu. Wadon ayu sing kaya apa sih aku dek bingung sih ya. Standar ayu ke kepriwe terus kepriwe jarku ya padha wong wadon raine ora rata tapi pating penyonyoan sing lekok mlekentung rene rata kaya blabak muka ya apa kaya medi sawah nih. Nah wong wadon ayu aku bingung sing ayu sing kaya apa janjane. Lidawatil jamali makruh kaduwe wadon sing ayu wal hayatilan wadon sing lenjeh. Apa sing den makruhaken apa al-huduru nekani salat Id. Kebalik kali sing lenjene aja padha metu kabeh malah biasane ora pati lenje mbasa mangkat Idul Fitri walah lenje jabang bayi an mlaku dhewe kan megar sikile dringe mbasa mangkat masjid digawe kaya minyek-minyek pret lah kopet apa jus niku makruh lagi ngetek omongna wong bubar kabeh kan. Ini idza ta'arrada amrani manakala dua perkara bertentangan. Satu sisi wong wadon dianjurkan disunatkan mangkat Idul Fitri sing tujuane kon ngrungokno khutbah. Satu sisi wong wadon sing isih ayu kepara sing lenje makruh mangkat maring masjid. Bodoh ngono lah. Masa bodoh amat memang gue pikirin. Wayustakabu lah sing den sunataken mangkat maring masjid salat Idul Fitri kene sing wis apek sing wis mulai mambu kecut mambu lha kuwi sing sunat. Wayustakabu lan den sunataken apa hudur apa datengi salat Idul Fitri lil ajaizi kadhe pira-pira wong wadon kang wis tua. Pengertian tua ya wis kempong wis perot mlakune semundeng blok ya sing kaya kalah sing iso rameng ini lah wong belis wis ora doyan apa maneh menungso lha kuwi sing disunatkan kan teko maring masjid yang sing nom-nom kowe panganane belis kaya wong wadon darane ngono rasak nanti wong wadon dosa tok saben dina iki. Wong lanang ora, ganjaran melulu blung. Wong wadon masyaallah betapa cantik keciptakan perempuan ini ya Allah oleh ganjaran. Ngalem sih. Ngalem kaya Gusti Allah itu kan karena siapa dulu dong yang membuat. Lah wong wadon nangen melihat ganjaran di rumah maksiat terus. Lah kok bapak de wong wadon Sebab inna aksara ahli nar an-nisa, maka yang penduduk neraka wong wadon yo bodoh wae. Bismillahirrahmanirrahim. Kudu ngendi ketabrak. Wadon sing apak malah bubar. Wa yustahabulan ten sunatakan apa khudur apa nekani salat Idul Fitri tumrapeng sapa lil ajaisi kadhe pira-pira wadon tua. Kempong perot disompong ngomongin mandan kroyok melakukan ngeyongkor. Lah itu yang kesunatan itu datang. Wa yatanadzafna atanadzafa yatanadzafu yatanadzafani yatanadzafuna tatanadzafani yatanadzafna wa yatanadzafna lan podo bebersih sapa al ajais wadon-wadon sing tua mambu apek semu prengus bil ma'i kelawan nganggo banyu walaya tatayyabna lan ora padha nganggo wangi-wangi sapa ajais wong wadon sing dadake mau wa yakhrujna yakhrujani yakhrujuna takhrujani yakhrujna wa yakhrujna ayhunna. Mulane nafsirip niku sing apal karo wakeh domire. Huwa yadribu huma yadribani hum yadribuna yatadribu huma tadribani hunna yadribna anta tadribu antuma tadribani antum tadribuna anti tadribina antuma tadribani antuna tadribna
adribu wala yatatayyabna lan ora nganggo wangi-wangi sapa ngajais wa yakhrujna lan padha metu sapa ajais fi thiyabi badlatihinna kelawan pakaian pedinanane pedinan pakaian hari-hari wis tuwa kok nganggo klambi sing sehari-hari saya dikawat klambi sing main sing ping sing anu malah kaya medi sawah wagu malah kon nganggo pakaian sing sehari-hari niku pakaian sehari-hari wa yakhrujna lan padha metu sapa al ajais wadon-wadon sing tua-tua fi siyabi badlatihinna kelawan nganggo pira-pira pakaian badlah niku pedinan pakaian pedinane ngajais wa biluha bil masjid afdalu. Nah salat id apik nang masjid apa nang lapang nganggo dalil dadi ora pating pecotot sing main nang lapang sembringa. Dan bagi yang kodesit ditelan kembali undang-undangnya gimana wafi'luha utai melakukan sholatul id sawaun kana idul fitri au sawaun kana idal fitri au idal adha wafi'luha utai ngelakoni sholat id ay sholatul id tegesa sholat id ay sholatil sebagai dimutafile wafi'luha utai melakukan sholat id ay sholatil id tegese salat id bil masjid ana ing masjid iku afdalu cara kang lebih utama bila masjide ora pate sesek ngesesek bundet lah baru metu maring lapang masjide bisa kosong latare juga siamba dadakan nang lapangan tepis piringe lapangan ing sine lonte karo bajingan repot maning mbok bismillahirrahmanirrahim wafilu auti melakukan sholat id ay sholatil aidi tegese nglakoni sholat id bil masjid ana ing masjid iku afdalu cara kang luwih utama alasane apa lisarofi krana mulyaning masjid lisarofi sebab atau krana mulyaning masjid wakilalan denomaken ada pendapat yang lain bisakhra'i afdalu utai sholat id bisakhra'i ana ing lapangan niki di mana lapangan bisakhra'i salat utai salat id ana ing lapangan iku afdalu cara kang lebih utama. Makanya di sini ada dua kaul tanpa melibatkan syarat-syarat dan penyebab lain dampak lain. Maka yang kita pakai umumnya wong NU niku tetap maring masjid itu lebih utama tanpa ada hal yang lain. Alasan ini syarafi sebab mulia yang masjid wakilan dan omakan apa bisakhra'i utawi salat napa niku salat id bisa ra'i ana ing lapangan iku afdalu utama li annaha ka teman setune arfaku birraqib lagi li annaha ka teman setune salatul id iku arfaku luwih enak luwih sejahtera birraqib tumrape wong kang berkendaraan wa ghairi lan liyane raqib illa li udrin kejaba kan udzur. Pun kita kembali kepada cara yang lebih baik di antara dua kaul. Selagi masjidnya kosong urung terlalu padat total maka tetap sholat id cara paling utama niku teng masjid alasannya li syarafil masjid karena mulyane masjid ila li udrin karena kecuali karena ana ngudur contohnya kadayikil masjid iku dene sempiteng masjid tidak memuat menampung umat malah awali berdasarkan kaul yang pertama fatukrohu mongko den makruhaken apa salatul id bihi ing dalem masjid sing wis empet-empedan alasane litaswisi krana runyam krana ngaru biru krana ya bagaimana ruwet biji kami kelawan sek-sekan nek masjid wis ora muat nanti sek-sekan nanti merepotkan dan gak rekasane wong lah itu baru sholat di lapang wa wujudil matari lan sebab wujuding udan awis salji atau udan salad udan es ngalasani berdasarkan kaul yang kedua fatukrohu fisakhra'i ngalakias fatukrohu mongko den makruhaken apa sholat id fisakhra'i ana ing lapangan
ngala kiasi karahati ing atase kias makruh salat bil masjid dal masjid. Pon sing kateng tembung selagi masjid comber latar juga siamba niku tetap lebih baik salat Id nang masjid. Kecuali udah jubel sesak bundet. Terus apa niku latare wis bukan tanah wakaf ataupun tanah milik. Tapi dia tanah milik merengut-perengut nek latare tinggal salat yen pancen wong ora waras pancen. Lah nangger kae niku lah baru cara utama niku kudu cara utama niku teng lapang. Bismillahirrahmanirrahim. Qalang dika sapa Imam Nawawi fi Syarhul Muhadzabi. En dalam kitab Syarhul Muhadzab nganil ashabi saking pira-pira kancaning Nawawi. Ida wajada kalian menemukan sapa wong mataron ing udan au ghairu talian ing udan. Wa daqalan sempit opal masjidu masjid al-adamu kang luwih agung. Kalau begitu yang terjadi, maka salat mengkonjur salat sopal imam fihi dalam al-masjid. Wa istakhlafalan gawe ganti gawe wakil untuk di tempat lain sebab wonge orang mampu pada teka. Wong sing terlalu jauh karena udan repot harus teka mari masjid, maka imam mengirimkan wakil sekana kayak bocah kana kayak dimami nang musola kidul nang tempat kidul arep pengene kena udan. Nah kene tata caranya wastakhlafa wa istakhlafalan gawe ganti sapa imam gawe ganti man ing seseorang yusoli kang salat sapa man salat bareng karo sapa bibakin nasi kelawan sekeri-kering menungso yang jauh di sono arep teka mari masjid udan fi maudiin akhara fi maudiin nyolati ngimami maring menungsa fi maudiin ing dalam tempat akhara yang lain di sono jauh. Wa pirata telan kasebut dalam kitab Rodo Kasliyatin asline nang Rodo. Innal masjidat wa annal masjidal haram atau setel masjidil haram. Apapun syaratnya dan apapun situasinya iku afdalu tetap lebih utama untuk sholat Id qat'an kelawan pasti ateges tanpa qaid dan syarat apapun saja. Wal haqalan madakaken bi kelawan Masjidil Haram Baitul Maqdis ing Baitul Maqdis ana ing Palestina sapa As-Saidalani Imam As-Saidalani kalang dikasapa Imam Nawawi fi Syarhul Muhadzab dalam kitab Syarhul Muhadzab wal Bandani lan ngendika sapa Imam Al-Bandani wasakatalan diam tidak berkutik tidak berkomentar wasakatalan diam sopal jumhuru mayoritas ulama sopal jumhuru perkumpulan ulama nganhu saking Baitul Maqdis. Apa Baitul Maqdis apa Masjidil Haram lebih utama ketimbang Baitul Maqdis atau tidak, ini tidak dibahas oleh jumhur. Anhu saking Baitul Maqdis wa dhahiru itlaqihim utai dhahire utawi nyatane utawi pertelane mutlakeng bismillahirrahmanirrahim oleh mutlaka keneng ulama jumhur wa dhahiru itlaqihim af'ala yufilu ifnalan atlaqa yudliku itlaqan menjadi mutaaddi wa dhahiru itlaqi utai dhahireng uliye mutlaka keneng jumhur iku annahu teman setune Baitul Maqdis iku ka ghairihi kodene liyane Baitul Maqdis ing dalam sifat afdoliyahnya untuk sholat Idul Fitri. Titik wis rampung apa qala fi Syarhil Muhadzab. Amma masjidul Madinati utanapun Masjid Madinah iku faqala mongko ngendika sapa Abu Hurairah Imam Abu Hurairah asobana menimpana ing kita apa matarun udan pada waktu itu nangane Madinah fi yaumi idin ing dalam dina id. Akhirnya apa yang terjadi fasalla mengkonjur salat bina kelawan bareng sartane kita bina kelawan kita sapa sing salat sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil masjid dalam masjid karena perak rawan ditakan ho ing hadis sapa Abu Dawud Imam Abu Dawud bi isnadin kelawan sanad jayyidin kang bagus warawalan ditakan sapa Syekhani Bukhari Muslim ngan Abi Sa'id Al-Khudri saking Abi Sa'id Al-Khudri
Annahu teman setune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa Kanjeng Nabi aniku yakhruju metu ngomah menuju maring masjid aniku yakhruju metu sapa Kanjeng Nabi yaumal adha ing dalem dinaning Idul Adha wa yaumal fitri lan ing dalem dinaning Idul Fitri fayabda'u maka ngawiti sapa Kanjeng Nabi bisolati kelawan salat ila akhir itu maka maring akhiring yaumul adha lan yaumul fitri ayah ruju tegese keluar rumah sapa Kanjeng Nabi ilal musholla menuju maring tempat untuk salat lidzikriha untuk mengingat salat fihi ing dalam musholla wa muwadhabatihi lan dadi kebiasaan ing Kanjeng Nabi atau pengarep wa muadzabati lan kebiasaan ing rutinan ing Kanjeng Nabi ngalal khuruji ing atase keluar rumah ilaiha menuju maring salat alasane lidiki masjidi krana sempiting masjid ing Kanjeng Nabi amman yahduru salatal aidi bi khalafi salatil jumat amman saking wong yahduru kang hadir sapa man salatal aidi ing salat id bikilafi sholatil jum'ati melainkan halnya sholat jum'atan tidak begitu caranya. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.